Bocah keren, santri lulusan pesantren, berot maneh. Areke open, wis ora mampu omben. Lho keren toh? Iku viral gara-gara tak ganti kan, karena menurut saya seperti ini, lirik kok santri pekok loh, kayaknya kan yo gak cocok ngene mboten. Santri kok pekok, kan saya sebagai santri kan merasa tersungging, saking tersinggungnya Pak, jadi malah tersungging. Nah, jadi kebarengan kemarin lusa dengan Hari Santri Nasional, lirik itu saya ganti khusus saya nyanyikan di acara pengajian-pengajian seperti ini. Alhamdulillah, ternyata respon jamaah medsos niku Masya Allah luar biasa, dan itu sekarang sering dipergunakan acara majelis-majelis sholawatan di Kendal, Jawa Tengah. Bahkan sekarang lirik itu viral seluruh Indonesia. Lo santri kok dilawan, santri kok dipekok-pekok nih, makanya tak gawe judule dudu santri pekok. Ayo Cak, ojo lali kei bandenge ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Bansere dikai berot langsung kembang-kembang kabeh podo diduk nih. Soale mak-mak sing kiwa tengen do protes gak ketok. Iki banser-banser wedok iki sikile do gatel kabeh iki kena lagu berat isone ndukur melok juk. Pak Nancy. Namanya Pak sinten? Pak Bawon. Tesih gadah garwa? Gadah. Gadah napa kathah? Gadah setunggal. Oh, gadah setunggal. Alhamdulillah. Pak Bawon garwane dugi? Boten. Boten. Pak Bawon menawi ten dalem garwane sing didamel necis-necis kados ibu-ibu ngeten napa? Lek teng dalem biasa-biasa. Biasa. Biasa niku napa, Pak? Dasteran? Dasteran. Dasteran. Kersane sekecok. Kersane sekecok. Aja ngomong ngono kok Pak Nartomo ndak pingin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. والذي أمرنا بإقامة شعار دين الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير البرية لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. حضرة المكرمين, para alim ulama, para pak yai, bunyai, para ustad ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para bini sepuh ingkang sangat kawula mulyakaken saha ingkang sangat kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Rama Kiai Fadli Adim ingkang kawula hormati, dumateng panjenenganipun Bunyai Suswati ingkang kawula hormati, dumateng sedaya pengurus Nahdlatul Ulama ingkang kawula hormati, dumateng sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan,
ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggal. Yang pasti yang hadir pada sore hari ini jamaah muslimat nggih. Fatayate rawuh. Jamaah yasinan, jamaah tahlilan, jamaah istighosah, jamaah manakib, jamaah wakian, torekotan, bantengan, nggih kita ngleti torekotan ora pati rame, wakian gak pati rame, bantengan rawuh kabeh. Sedaya kemawon boten kesupen malih dumateng tukang son, tukang terop, tukang foto, tukang sadian, tukang parkir biyodo sinoman sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma. Sallallahu wasallamuhu, semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, saderengipun matur kathah dumateng panjenengan sedaya, kula pribadi Siska Farisa Donna nyuwun ageng pangapunten dumateng jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, khususipun dhateng panitia penyelenggara pengaosan wonten ing sonten menika keranten kondisi kesehatan kula yang agak drop. Nggih, kondisi kesehatan saya hari ini kurang begitu fit Bapak Ibu, karena padatnya aktivitas, atase kula niki dereng sempat istirahat, atase ingkang kula raosaken sonten menika greges, adem, panas. Kula kenging ngeradang ngomong ngeten iki rasane pilingan niki cenut-cenut ngoten. Arepe mboten penak iki lah Bu Kaji Luluk niki sing WA ten kula niki pun kita dapat hampir 1 bulan yang lalu Bu Kaji ya. Mau nggak hadir nggih, kula wedi di demo kali jamaah wajah. Pangestune mugi-mugi kalian Gusti Allah dipun paringi sehat Bu nggih. Saged terus berjuang ngaos sareng-sareng kalian panjenengan sedaya. Kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan selawat sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi acara wonten ing sonten menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad.
اقرأ يا محمد السلام يا رسول الله السلام السلام عليك يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلوا على النبي محمد. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kawula hormati niki wau sampun salat asar sedaya nggih. Alhamdulillah berarti ngajine santai nggih. Niki sak menika jam 15.40. Dadi niki jam 4 kurang 20 menit. Nggih, setengah 4 keliwat 10. Panjenengan mangke nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten, Bu? Mentala wong lara-lara dikongkon buyar mahri. Alhamdulillah, Masya Allah, jamaah wajah, muslimatan wajah, semangatnya luar biasa. Kalau wau kula pas bidal dilalah ten ngajeng kula wonten mak-mak muslimatan numpak pikep tak video teko mburi tak gawe histori. Semangat, Mak. Bu, panjenengan niki mau mangkat saking griya jam pinten? Ada yang jam 1 ya, pengurus-pengurusnya, yang lainnya setengah 2, wonten sing setengah 3 bareng kula kok wau. Panjenengan mangkat saking daleme piyambak-piyambak, wonten sing saking tebih. Nah, panjenengan mangkat dugi griya ten mriki niki lan apa sih? Nah, wis. Sing dipadosi napa? Ilmu. Damel napa? Sangu. Sangu ten pundi, Mak? Mati. Sampun siap? Oh, tasik golek sangu. Makanya dereng siap. Nuwun sewu, Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Iki kula tak rodok ten ngajeng nggih. Nuwun sewu nggih, Bu nggih. Saaken lho sing mburi ngati ndengok-ndengok kan eman gak ruhayuku. Nah, ngeten kan malih sing mriko ketinggal, sing mriko ketinggal. Eman makin panjenengan lek moto tepak nang cagak kan ya eman. Sedaya kula tangleti bapak-bapak, ibu-ibu sing rawuh saking dalem mriki pados ilmu damel sangu. Sangu dateng akhirat. Ngoten mature. Nah, dalem badhe menyampaikan ingkang dipun aturaken kalian panjenenganipun Imam Syafi'i. Dadosé Imam Syafi'i niku dawuh ada beberapa adab bagi orang yang mencari ilmu.
adab orang mencari ilmu itu dawuh Imam Syafi'i ada 6. Wonten 6. 6 niki mangke penjabarane kuwatah pol. 6 yang disampaikan Imam Syafi'i ini nanti kalau saya sampaikan semuanya sampai mangke isya mboten nutup. Mboten apa? Aku tambah seneng. Hati panjenengan ngenteni buyare Isa. Kudu ditutupno sampai Isa. Kula sing gak kuat. Jadi niki mangke jelas terpotong ya, keterangannya itu jelas terpotong, entah di nomor 2 entah di nomor 3. Soalnya nomor 1 sendiri penjabarannya panjang, nomor 2, 3 dan seterusnya penjabarannya panjang, jadi pasti terpotong. Jenenge keterangan lek potul niku kan gak enak, lek diterusno kula gak mampu karena kesehatannya sekarang kula agak terganggu seperti ini. Jadi piye carane panjenengan niki keterangan iso nutup kabeh ya ben ulang ngarep iki gantian muslimatan ndek endi. Lagi to paribasan muslimatan ulang ngarep niki ngundang penceramah liya gak sinkron. Gak sinkron. Dadi apa sing tak sampekno kan gak nutup. Jenenge penjelasan lek gak nutup pedot-pedot gak enak. Gak enak. Hati piye carane penjelasan iki nutup ya ditutupno mben maneh. 6 adab yang disampaikan Imam Syafi'i ini apa saja? Adab bagi orang yang menuntut ilmu. Pertama, harus ikhlas. Dadi tiang pados ilmu niku bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun golek ilmu ngaji ikhlas krana Gusti Allah. Yang namanya orang ikhlas, Bapak Ibu jenenge tiang ikhlas niku mboten atik sambat. Panjenengan saumpami ndugeni pengaosan kados ngaten. Budal teko omah, panjenengan wis kadung maca ayu, wangi, pakaian rapi, nyampe lokasi mendung pengajian oleh separo moro-moro udan deres. Pun mboten enten ten lebote manah panjenengan apa maneh katik kondo nang tangga kiwa tengen etan kulon biuh tiwas aku nyang budal pengajian. Tibake teko kono wers nonggene jebeb menawi panjenengan tasik ngendikan kados ngaten kan berarti hatinya ndak ikhlas gitu. Kalau orang memang ikhlas mencari ilmu masih kudanan kepanasan ora atik sambat tur maneh wong golek ilmu niku mboten nyelatuan. Nggih. Apa perlu dijelaskan soal pelajaran menyelatu? Kan soalnya niki sing rawuh namanya muslimatan kan berarti mak-mak. Mak-mak niku identik dengan dunia pernyelatuan. Gitu. Namanya orang ikhlas niku nuwun sewu mboten natik nyelatu-nyelatu. Contone biasae panjenengan menawi ndugeni entah itu muslimatan, entah itu tahlil akbar, entah itu fatayatan, biasanya kan mesti dapat jajan keropaan utawa kresekan lah ngoten toh. Ning jerone kresek iki kan yo isine ora padha. Kadang ana roti, kadang ana kerupuk, kadang ana gedang goreng endek uwatos. Gitu. Senajan panjenengan angsal sing jajan model nopo mawon ya wis iku trimon daharen ora usah katik nyelatu apa maneh dulet kiwa tengene delok entalah lek muslimatan iki kene pasno jajane gedang gorenge wendek atos pisan ngene iki paribasan diantemno kucing-kucinge lho kaing-kaing ngono ta. Lah niate iki ngaji apa golek jajan? Nggih napa mboten? Nah, niki. Lek panjenengan paribasan tasih saged kados ngoten, isih ngomongne iki sing sekirane ora memper, ora mantesi, niki jenenge dereng ikhlas. Ini harus kita rubah. Kinten-kinten saged napa mboten? Lek ora ngono kadang nyalahne panitia. Biah wis ngerti panas tang-tang kaya ngene terope nang ndukur malah dikei terpal. Lho.
jajal panjenengan dhewe, acarane panjenengan dhewe. Kadang ya durung mesti iso nepak-nepakne. Pancene lek bab nyelathung niki wong wedok anjene juara. Nggih ta? Nah, nggih ta Pak. Lah jempol ta Pak? Masya Allah, bapak-bapak merasa terbelani. Niki. Jadi orang menuntut ilmu adabnya pertama harus ikhlas. Yang kedua, orang menuntut ilmu itu dawuhnya Imam Syafi'i harus semangat. Jenenge semangat iku ora ate aras-arasen. Zaman sakmenika kathah sangat pun diaturi muslimatan jam pinten Bu? Jam kalih sampun dimulai. Ngono kadang ana sing setengah telu sik tunu. Nggih mboten. Ngono kadang lek dilingne lancene kula tasik repot, tenggene niku tasik sembarang kalir wong wedok sak alam donya iku ancen repot kabeh. Repot. Kula piyambak nggih wedok kok sami mawon. Kula badhe mangkat ngeten senajan loro-loro ning omah ya sembarang tak candak. Kula nggih masak, kula nggih umbah-umbah, kula nggih nyapu-nyapu, kula nggih kurah-kurah, kula nggih bubuti kembang, kula nggih ngemong anak, kula nggih nyusoni anak lek wis turu kula gantenan. Kan yo kewajiban to. Lah kok anake tok sing disusoni mundak bapakne meri piye malian to. Jenenge wong wedok sak alam donya iki wis jelas repot niki pasti. Tapi awake dhewe kedah mirsani, iya saiki jadwalku ngaji, iya saiki jadwalku muslimatan, iya saiki jadwalku luru ilmu. Dadi kudu luwih semangat. Mosok semangatnya dikalahne ketika panjenengan semangat delok bandengan. Lah ngite gak bahaya dah ngono kuwi. Begitu dikandani ning ndi meneh ana mbrot lho to. Wah. Nang kono lho Sukolilo, beh acarane mberote jam 2 jam 12 wis tutuk ngene. Kinten wonten mak-mak mbrot ten mriki sing kados ngoten? Kathah. Tiyange nggih rawuh. Berarti niki pancene estu selain mak-mak muslimatan termasuk mak-mak mberotan. Niki dadi aja nganti kualik paribasan panjenengan semangat budal merot, panjenengan kudu luwih semangat budal muslimatan, budal golek ilmu lah nggih ta. Karena apa? Ilmu itu warisannya para nabi. Ilmu niku warisane para nabi. Lek bantengan warisane sinten? Ayo jajal kula takon. Lek berat warisane pinten sinten Bu? Ya Allah, makanya ayo toh yang semangatnya luar biasa. Niki alhamdulillah niki namine muslimatan sak kecamatan Wajak. Nggih? Luar biasa, sak kecamatan lho niki. Sak kecamatan. Ayo. Nggih ta? Sak kecamatan niku wonten daerah Belayu, Codo. Mantun ngoten niku Pathuk, Sukoanyar, lah nggih to? Pinten? Kidangbang, Bambang, lho sak kecamatan. 13 desa. Sak kecamatan. Ya Allah, kadang kula jemeng kula. Nyapa ta ya wong iki lek dijak ngaji, dijak acara keapian, woro-woroe wis 1 bulan yang lalu mboten kadang kok yo angel aja iki napa mboten? Jajalo acara berotan ora usah dijak lah nggih to. Menawarkan diri, ayo melok nandi berot. Nang di beringin lho ta. Jadi kita semangatnya mencari ilmu itu harus lebih semangat dari yang lain-lainnya. Kita sakit nama boten. Ketiga,
orang mencari ilmu, adabnya harus takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan saya, kira-kira orang yang hadir di sini, tempat jamaah semuanya yang hadir di sini, kira-kira kita sudah benar-benar takwa apa belum kepada Allah? Sampun napa dereng? Sing diarani takwa niku napa ta, Bu? Ayo, mosok wong sak kecamatan ora iso jawab. Takwa maknanya singkatnya takut. Takut kepada siapa? Ya mesti. Ojo dijawab takut kepada istri tua. Takwa takut kepada Allah. Namanya orang takut, mau menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Itu namanya takwa. Kira-kira semuanya yang hadir di sini tempat, apakah semuanya sudah nurut sama perintah Gusti Allah? Sampun napa dereng? Napa awake dhewe niki wis manut temenanan nang pangeran? Sembayangi napa pun ajek waktune? Sampun napa dereng? Sedekah niki langsung sedekah kemawon napa tasik dipaksa? Napa tasik dipaksa? Wonten nganu to, biasanya muslimatan niki wonten napa namine pentong koin to ten mriki. Oh ada. Oh ngoten. Oh gitu. Oh iya. Biasanya pun menawi nisen ini ku pinten, Bu? Pinten? Kalih ewu. Kok ya meng temen loh. Gawe sangu nang swarga 2000. Begitu kepethuk malaikat. Lho iki lak ya jamaah wajak sing biyen ta. Awakmu njaluk swarga nomor piro? Oh, nggih sing nomor dhisik dhewe, nomor dhuwur dhewe tak malaikat gak iso. Lah wong kon mek 2000-an kok kate njaluk surga dhuwur dhewe. Ya Allah, itu loh. Jadi yang namanya takwa itu kita benar-benar manut dan pangeran. Semuanya perintah Allah kita lakukan, semuanya larangannya Allah kita jauhi, kita tinggalkan. Tapi zaman menika ada memang orang yang benar-benar takwa kepada Allah itu ada. Tapi juga masih banyak orang sing boten ngereken nang perintahe Gusti Allah. Iman sebenarnya Bapak Ibu. Gitu. Malah banyak sekali acara-acara keagamaan aslinya wadahe apik tapi mau digawe tameng. Iki eman. Contohnya ngapunten nuwun sewu, kan mending ngomong apa onone. Kersane kabeh do jelas. Gitu. Muslimatan wadahe sae saestu. Sholawatan wadahe sae. Pengajian wadahe sae. Tapi kadang niki sing rusak, niki sing gawe ngelek-ngelek iki wong-wong sing ngiseni barang sae diisi karo barang ora sae. Contone pamitan nang bojone sore-sore. Mas, aku kok bengi arepe metu. Nandi sholawatan. Wis apa, Dik? Iku lho bareng arek-arek akeh. Oleh pora gayahe takon. Ya oleh kabeh wong sholawatan mosok gak oleh. Kowe encak-encak gak karu-karuan. Karo sing lanang diolehi budal sholawatan. Mau welok rombongan montoran sepedaan nggawa gendera. Teko ngene sholawatan WA. Beb. Aku mang pamitan nang bojoku sholawatan. Aku menang di sanding parkiran. Susulan aku ya. Kira-kira ndek wajah apa sih ana wong model ngono iku? Hah? Wonten napa kathah? Tiange nggih dugi. Damel sandal napa? Lek ditakoni damel kudung napa kan padha kabeh ijo kali putih. Makane enake takon damel sandal napa. Lah niki eman. Pamite sholawatan adae apik,
lah nggih ta. Tapi begitu nyampe panggone ora gelem melok selawatan malah wean teman-teman karo bojone liyan. Gak bahaya ta. Sing goleki sing lanang kiter ae nok pinggir ndi sih awakmu. Iki lho ndek parkiran begitu ketok titik-titik ngono. Iki lho kiu-kiu. Lek delok kan ngoten sakniki. Cukuruku. Empuk seru. Ya Allah, jan aturane menungso sakniki jan. Ya mbuh, ngono iki kok ya sapa sing diturune ya mbuh aku jan. Makanya awake dhewe kita jangan menjadi sebagian dari mereka. Lah nggih to? Ananging awake dhewe lek ancene muslimatan ya budal muslimatan enuk pengajian engko kaya mulih ya mulih wis. Nggih to? Pengajian nggih ngoten, niat bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun budal ngaji krana Gusti Allah. Budal numpak pikep nggih, nyampe lokasi ngaji, mari ngono mulih ya wis. Sholawatan juga seperti itu. Eman kadang ada iku lho wis apik, wis bersinar, wis bercahaya. Kok arepe diiseni karo barang-barang sing ora apik. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi keselamatan kalih Gusti Allah, menjadi orang-orang yang bertakwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kenapa kita kok harus takwa kepada Allah, Bapak Ibu? Karena awake dhewe urip ning alam donya iki ora gawe dulinan. Kita hidup di alam dunia ini tujuannya ibadah, golek barokah, golek rahmate Gusti Allah. Urip aja mung gawe dulinan, tapi urip iki piye carane awake dhewe iso ngabekti temenanan dhateng ngarsanipun pangeran. Yen awake dhewe gelem ngabekti temenanan dhateng ngarsanipun pangeran, yakin awake dhewe niki urip dibarengi karo Gusti Allah, dipenak ning donya akhirat. Amin Allahumma amin. Mula wonten syair kados ngaten Bapak Ibu. Imane tenanan yen urip monggo dolanan, penak ning donya nanging ra dadi jaminan. Mula ayo padha ngabekti sing temenanan, bene slamet uga oleh kamulyan. Aja padha seneng ninggalne kewajiban, merga urip iki dudu kanggo dolanan. Nanging ayo padha nglakoni kesaenan, padha ngalap rita yo ngabekti mring pangeran. Mari kita berot bersama.
Sore tabuh Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Bansere dikai berot langsung kembang-kembang kabeh podo didukne. Soale mak-mak sing kiwa tengen do protes gak ketok. Iki banser-banser wedok iki sikile do gatel kabeh iki kena lagu berat isone ndukur melak juk. Allah. Ngajine santai nggih. Bapak-bapak yang di belakang apa kabar? Masih semangat? Bah, lek dikai berot bapak-bapak kuat. Mboten napa, yang penting semangat ngajinya juga, ya. Nah, syair itu kenapa saya ganti Bapak Ibu? Di dalam syair itu saya jelaskan seperti ini. Emane tenanan yen urip mung gondolanan, penak ning donya ora dadi jaminan. Jadi awake dhewe lek urip mok digawe dulinan tok, ora gelem mikiri perintahe Gusti Allah, ingat penak ning alam donya ora digawe jaminan, belum tentu kita penak di akhirat. Lah nggih to? Saumpama di alam dunia awake dhewe ora gelem manut nang perintahe pangeran, salat awake dhewe ora tau ngreken, ibadah-ibadah yang lainnya mboten nate ngreken. Bahkan nuwun sewu, kita tasik sering nglampahi napa ingkang dipun larang kalian Gusti Allah, ingkang dipun aturaken kalian Mbah Yai kala wau Yai Fadli Adin seperti tadi, kita masih sering menyakiti orang lain, awake dhewe isih sering rasan-rasan, awake dhewe isih sering adol omong ngalor ngidul ngitan ngulon. Kan sama halnya kita ini tidak takut kepada Gusti Allah, gitu. Nah, niki ayo mulai saiki ayo podo didandani sing temenanan, urip ditoto sing temenanan. Pergo terlebet syair yang saya catat tadi, urip ora munggo dolanan. Kita kalau hanya mengurusi masalah duniawi saja, orang mikir masalah akhirat, terus piye mangke ketika awake dhewe madhep nang Gusti Allah. Ketika kita diambil kalian
Gusti Allah, pundi sangune awake dhewe, pundi iman lan takwane awake dhewe. Maka dari itu adabnya orang menuntut ilmu yang nomor 3, yaitu menjadi orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, takut kepada Allah ingkang saestu. Terus adabnya orang yang mencari ilmu yang nomor 4, harus berakhlak. Berakhlak kepada siapa? Yang pertama berakhlak kepada Tuhannya. Yang nomor 2 berakhlak kepada sesama manusia. Akhlak niku napa ning Siska? Akhlak niku tata krama. Pak, Bu, nggih. Akhlak niku tata krama. Bahasa Indonesianya itu budi pekerti. Zaman sekarang banyak sekali tiang niku sing kurang saestu masalah tata krama. Leres mboten? Kalau kita bicara masalah akhlak kita kepada Tuhan kita, contohnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berbakti kepada Allah, ngabakti dhateng ngarsanipun Gusti Allah, madhep nang Gusti Allah, sembahyang nang pangeran, itu perintah wajib. Contoh salah satunya, diingatkan dengan panggilan azan sehari 5 kali. Kita sebenarnya mendengar, ngapunten nuwun sewu, cara kasare ngapunten, kupingnya bolong, nangge toh, mireng. Tapi kenapa ketika azan dikumandangkan, awake dhewe kadang kok ora cak-cak juga wudu terus budal nang langgar. Awake dhewe kok ora cak-cak juga wudu terus budal nang masjid. Padahal dengar dan tahu kalau itu masjid untuk tempat ibadah, tahu kalau itu masjid mushola untuk tempat ibadah. Tapi napa awake dhewe kok sik ora gelem budal? Napa Bu? Ngenteni komat. Oh, ngenteni komat. Kadang budal karo nyusu-nyusu, nggih napa mboten? Dijukuk sajadahe cuwantelno sirahe. Wis kamat. Nandiae pas azan niku nandiae. Nggih ta? Contone. Mari ngono nuwun sewu. Contoh akhlak nang pangeran sik kurang niki lek wong wedok-wedok napa? Orang perempuan kadang bisa berpakaian necis, berbusana rapi, tapi hanya kepingin kelihatan penampilannya di depan manusia lain. Gitu? Lek arepe metu wong wedok, arepe disawang wong liya, pakaiane necis. Kados muslimatan ngeten lho, lak ketok wayu-wayu kabeh ha. Lek ten griya napa nggih ngeten? Berarti rata. Sak wajak ngeten kabeh. Gondang legi asline nggih ngoten, Bu. Tapi gondang legi anane ngono kuwi kan yo ketularan wajak asli. Di depan manusia lain kita berlomba-lomba kepingin kelihatan cantik, necis, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki ditata piye carane awake dhewe ketok rapi. Lah nggih to? Jukuk jilbab, jukuk kelambi harus serasi, sandal dan tasnya. Mari ngono takon nang sing lanang, Pak, aku wis cocok kak. Ojo nganti sing lanang ngomong gak pati pates, iso klambi rong lemari dibuka diberwengkel kak. Biasa wong wedok gitu, berkelambi wis cocok baru macak, mari macak parfuman cahcos ngarep mburi kiwa tengen isor ndukur wis kabeh ketok wangi. Ning ngarepe wong liya, ngarepe bojone napa sing didamel? Sik tak tanglet Pak Sunarto. Oh gak ada bojo. Pak Nancy. Namanya Pak sinten? Pak Bawon. Tesih nggak ada garwo? Nggak ada. Nggak ada napa kathah? Nggak ada setunggal. Oh nggak ada setunggal. Alhamdulillah. Pak Bawon
garwane dugi Boten. mboten Pak Bawon menawi ten dalem garwane sing didamel necis-necis kados ibu-ibu ngeten napa Lek teng dalem biasa-biasa. Biasa niku napa Pak? Dasteran? Dasteran. Dasteran. Kersane sekecok. Kersane sekecok. Aja ngomong ngono kok Pak Narto mundak pingin. Pak Narto guyang-guyu jan kaya ngerti-ngerti ya sekecok ae sampean. Padahal Pak Narto gak duwe bojo gak ngerti sekecok melok guyu. Ya Allah, itu loh. Awake dhewe lek arepe metu mbah wong wedok sembarang sing dipasang begitu ning omah langge ta. Ning omah mung dasteran bluweng kotange lek kadang diganjel karo peniti. Nggih napa mboten? Dastere keleke suwek deleng nek karo sing lanang beh Dik, mbok yo gaya liyane ae. Kok mung ika iku jawab lho Pak nang sing lanang, alah iki Pak penak nganyes. Dek nganti buluk yo iku ae sing digawe. Padahal kelambi liyane yo akeh. Yo apik, yo ora sapa-sapa aku dhewe lho nganti karo bojoku dirurui. Kula niku lek ten griya, ten kamar, nggih ten kamar sing tak critakne. Aku duwe daster endek teko dengkul kutungan. Kamar, Pak, kamar. Teko dengkul kutungan endek. Nah, nuwun sewu, warnane pink gambare Hello Kitty. Karena kula seneng warna pink dan karakternya Hello Kitty. Jadi iku keringetan titik tak umbah, mari tak umbah tak pempek, engko sore tak gawe maneh. Tak eleng-eleng, niku pun 11 tahun. Sampai bojo iki ngomong, walah yang lek nyeluk kula kan sayang. Loh, temenan wallahi billahi Bu. Modele riko hahu-hahu kaya iri ngono lho. Kanan jane lek nyeluk kan makmu lak ngono lewat sak. Jare bojoku walah yang mbok yo ganti yo ta lah. Delok entala dastermu rupane sik anyare pink saiki warnane coklat iku lho. Ngono jare wong wedok iki embuh gak ngerti kula duwe rahasia napa ngoten lho. Kok isone secinta itu sama daster ngene mboten? Lek gak ngoten Bapak Ibu, ketika metu awake dhewe ambune wangine gak karu-karuan. Nyanding bojone, ambune Remason, Fresh Care. Nggih ta? Nah. Iku ning ngarepe bojo kadang isik kelambenan, ning ngarepe wong liya kadang isik kelambenan. Tapi begitu awake dhewe madhep nang Gusti Allah kadang kesusu-susu, mari adus, mari wuduk langsung sarungan bluweng rukuan. Nggih ta? Nggih. Nang ngarepe pangeran ra gelem masak ayu. Lek dielengne Allah kate sembayang ae kok. Nggih napa mboten? Nggih. Berarti wajak nggih ngeten? Nggih. Fik kandhani, gondang legi ya apa mesti ketularan kene. Temenan. Itu. Ya Allah, di hadapan manusia kita bisa tampil necis. Di hadapan Gusti Allah kadang awake dhewe sakarepe dhewe, nggih napa mboten? Kelambi ning alam donya, kelambi ning ngarepe menungsa beh iso jor-joran. Elek-elek paribasan tingkatan paling elek Laila. Goni. Tapi begitu madhep pangeran kadang rukuhe ngepir. Neng kenene puturen kabeh ya Allah. Pangeran iki dhisikne. Makanya Bismillahirrahmanirrahim, Al-Qur'an menjelaskan wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Yen awake dhewe takwa nang pangeran, awake dhewe dicintai karo Gusti
Gusti Allah, wattaqullaha lan padha takwa sira kabeh maring Gusti Allah, wa'lamu lan merwa sira kabeh annallaha ma'al muttaqin, satuhune Gusti Allah kuwi nyertani utawa barengi maring wong kang padha takwa. Lek awake dhewe gelem nyebak nang Gusti Allah, awake dhewe dicedhaki Gusti Allah, awake dhewe gelem cinta nang Gusti Allah, awake dhewe dicintai Gusti Allah. Lah lek awake dhewe ngedoh saka Gusti Allah, piye awake dhewe katene dicintai Gusti Allah iki lho piye? Lah wong awake dhewe nyedhek nang pengirane ora gelem. Saumpama ada pertanyaan seperti ini, Ning Siska, kula niku sakniki kepengin tobat sing saestu ning Siska. Ya napa nggih Ning, usia kula pun sepuh. Anak putu kula pun kathah pun ageng-ageng. Mosok kula ajenge koyo ngeten tok. Sudah mulai sadar. Tapi Ning, masa lalu kula niki sangat suram Ning. Sedaya kula riyen kula lampahi Ning. Kula nggih maling. Saumpama maling nopoan Pak? Nggih maling gedang, maling klopo, kula nggih maling ramban. Ten mriki enten maling ramban Pak? Oh kathah. Berarti termasuk sing dugi jamaah niki diantaranya bojo-bojo para maling ramban. Saumpama kula nggih main judi, kula nggih ngeslot, kula nggih togel, kula nggih remi, kula nggih omben, pirtus. Pokok sembarang wis diombe. Tapi Ning kula niku sakniki bener-bener tobat dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kula kepingin dados menungso sing sae. Napa kinten-kinten dosa kula dipun sepura kalian Gusti Allah. Bapak Ibu, Allah itu memaafkan dosa hamba-hambanya meskipun dosanya seluas lautan atau seluas samudra. Tapi intine awake dhewe kudu tobat sing temenanan. Ojo nganti lek saiki tobat meneku kumat. Mumpung kita masih dikasih kesempatan, isih dikai urip, isih dikai diskon umur koyo ngene, ayo todoh dipraini perkara-perkara sing ora sae, belajar dadi menungso sing wedi madhep temenanan dhateng ngarsanipun Gusti Allah, ben awake dhewe dicintai karo Gusti Allah. Mula kula nggadah syair, kula gantos syaire kados ngaten. Piye ya burine kae sesek. Bocah keren, santri lulusan pesantren, berot maneh. Areke open, wis ora mambu omben. Lho keren toh? Iku viral gara-gara tak ganti kan, karena menurut saya seperti ini, lirik kok santri pekok loh, koyo itu kan yo gak cocok ngene mboten. Santri kok pekok, kan saya sebagai santri kan merasa tersungging, saking tersinggungnya Pak, jadi malah tersungging. Nah, jadi kebarengan kemarin lusa dengan Hari Santri Nasional, lirik itu saya ganti khusus saya nyanyikan di acara pengajian-pengajian seperti ini. Alhamdulillah, ternyata respon jamaah medsos niku Masya Allah luar biasa, dan itu sekarang sering dipergunakan acara majelis-majelis sholawatan di Kendal, Jawa Tengah. Bahkan sekarang lirik itu viral seluruh Indonesia. Lo santri kok dilawan, santri kok dipekok-pekok nih, makanya tak gawe judule dudu santri pekok. Ayo Cak, ojo lali kei bantenge ya. Nada cewek seperti biasanya.
Muhammad. Pak, niki pun 1 jam, Pak. Hah? Los. Jenengan las lah. Suaraku ya los niki. Ya napa terus? Kan aslinya kalau wingerane pitungane kalih buka jilulu nggih. Pitungane kalih buka jilulu niku lek kula ngaji niku 1 jam. Pitungane. Jadi niki lek ngajine luwih 1 jam nggih kudu pitungan malih bukan. Amunten Bapak Ibu ingkang kula hormati. Jadi itu tobat kapok tenan dhek prei dadi preman. Dongakno ben pateng golek ridane pangeran. Wis taun-taunan dhek leren dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Dadi nuwun sewu dulur paribasan. Masa lalumu seorang pemabuk, masa lalumu seorang penjudi, masa lalumu seorang maling dan
sebagainya. Wis tobato nganti sprene preyo luweh apik taubatnya seorang apa ya nek ngarani ya, luweh apik ngeten lho cara kasare, luweh apik tobaté wong sing dugal daripada wong sing ketok apik tapi ra gelem nglakoni sembayang. Leres boten? Langit. Wau kan tak aturne to, selawatan budal-budal. Pengajian budal. Muslimatan fatayatan budal. Ning omah gak tahu sembayang. Gila nih. Gini Pak Bader. Tapi seumpama biane paribasan maling, omben, berot. Ono sing jawab los. Ya duduk masalah los ngono yu. Paribasan panjenengan terus tobat nang Gusti Allah lan niku malah sing luwih dicintai karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Makanya adabnya orang yang menuntut ilmu, kita harus mempunyai akhlak kepada Gusti Allah. Akhlak kepada Allah mari kita benahi sekarang. Yang kedua, adabnya orang menuntut ilmu harus mempunyai akhlak kepada sesama manusia, lebih-lebih kepada orang tua dan kepada guru. Zaman sakniki Bapak Ibu, kathah anak muda-muda yang kurang akhlaknya kepada yang tua. Nggih? Kathah bocah ra duwe akhlak nang wong tua loro. Kathah murid jarang akhlake sae dateng guru. Lek zaman rumiyin Pak, seingat saya dan setahu saya, sing diarani murid zaman rumiyin ketika ketemu sama gurunya, gurune ketinggal ten pertelon, tasik ketinggal ten mriko mawon. Muridé teko kene wis ndredege karu-karuan. Mundu arepe ketemu mlaku munduk-munduk, itu zaman dulu. Arepe mlebu sekolah, ketok sepatune gurune ning ngarepe lawang kelas, empun ndredege gak karu-karuan. Iku zaman rumiyin, nggih to? Arepe salaman karo guru isik nguwesek dhisik, iku zaman rumiyin. Medayoh nang daleme guru, ngono. Gurune dereng medal ten griyane. Sing liwat pitike dhisik ana pitike liwat pitike guru. Lek bocah saiki ana pitike gurune liwat. Nggih ta? Simpangan kalih guru zaman rumiyin, masya Allah akhlaknya seorang murid luar biasa. Monggo Pak, nuwun sewu simpangan mbek guru. Lek ora iso mudhun teko sepeda tapi mendhet, monggo zaman riyen. Zaman sakniki simpangan karo gurune, lek gurune lanang, halo bro. Nggih ta? Iku lek gurune lanang, lek gurune wedok tas rondo pisan, beda malih Pak. Bubu, kiu-kiu. Gurune kok dikiu-kiu. Nah niki akhlak nang manungsa ayo didandani sing temenanan. Karena apa? Akhlak kepada manusia ini termasuk tondo-tondone awake dhewe yen takwa nang pangeran, awake dhewe tondo-tondone akhlake apik nang Gusti Allah tur nang padha manungsa. Niki jelas kok ten Al-Qur'ane nggih jelas, gamblang cetha wela-wela. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wa banis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wa'budullaha lan podo takwa sira kabeh maring Gusti Allah. Iku lho.
wala tusyriku bihi syai'an lan ojo nyekutokake sira kabeh ing Allah kelawan sawiji-wiji. Tandanya kita takwa kepada Allah, kita tidak boleh menyekutukan Allah, itu yang pertama. Halo Bu, fokus ngajinya ke sini. Eman sampean, aku iki larang loh. Ono wong melaku kok kabeh padha modele awak kok koyok kalah hayu ngono. Le eman ngundang larang-larang gak ditelok. Wala tusyriku bihi syai'an lan aja nyekutokake sira kabeh ing Allah kelawan sawiji-wiji. Kita tidak boleh menyekutukan Gusti Allah. Nggih. Pangeran kita niki siji, Allah saja. Dan kita wajib percaya dengan adanya Allah. Ojo nganti awake dhewe menyekutukan Allah sebagai orang Islam, tidak boleh. Ajare Haji Roma Irama kalau jelas, katakan Tuhan itu Tuhan tidak beranak dan tak diperanakan. La ilaha illallah. Enak kan? Itu. Wala tusyriku bihi syai'an wabil walidaini ihsanan. Nah, maring wong tua loro sira hale bagus. Akhlaknya kepada kedua orang tua ayo dibenahi semua. Nang wong tua sing sopan, nang wong tua dibasani, nang wong tua diopeni sing temenanan, nang wong tua dimulyakno. Ojo keliru panjenengan lek nang wong liya diopeni ora karu-karuan, tapi nang wong tuane kadang nyengit-nyengit. Oh, suara mak-mak kayak gitu. Jangan sampai casingnya kita di depan di hadapan orang lain kayak lemes-lemes ono daya monggo pinara monggo ta monggo dipun unjuk nggih Pak monggo dipun dahar lak ngoten ta biasa ibu-ibu ning ngarepe wong liya jan kaya alus kaya priyayi paribasan ngedok telek ra penyet. Nah mari ngono make inceng-inceng ndek gorden inceng-inceng daya mari sok manis sok ayu ngono iku dilalah kok kejugrak make inceng-inceng lah apa sih makane ndek kono inceng-inceng lagi kok wisin-wisin kono nang tawon kono make diusir konang pawon. Akhirnya make delok walah anakku lek nok ngarepe wong mang iso monggo pinara nok ngarepe mak lapo sih mak nah yo nok ngarepe mak kate dimplok mak gek wong tua iki kok ya dikelirokne ha iki napa mboten wis to pancene tiyang menawi sepuh niku lak pancene pun kados ngoten nggih wong ya memang namanya sudah tua. Kalau orang sudah tua ini kembali seperti anak kecil lagi. Tugasnya awake dhewe gantian ngomong. Riyen tiyang sepah ngomong awake dhewe, saiki awake dhewe gantian ngomong tiyang sepah. Dadi masih paribasan wong tua ngomong salah solowono ya bene, mirengno, ora usah mbok sentak lapo semak wis ta mak lek gak ngerti menengo. Sampeyan ku gak roh apa-apa. Ngomong kok solowono. Karo sing lanang ditakoni, "Sopo, Dik?" "Mak iku." Persis napa mboten? Lah iya. Akhirnya make nelongso kucinge ndelok pisan. Walah mak. Sabar ya mak. Batine kucinge ancene ngono mak anakmu iku mak. Aku lho mak mangisu batine misale kucing iso ngomong. Mangisu lepas anake sampean sarapan, aku mengharap dikei buntute klothok. Ancen anakmu koyo ngono iku mak, tak enteni mbek aku mak. Roh lek aku liwat ndase lho dikremus mak.
Mari ngono jariku mbok menawa ana ririne rutuh barang krana aku nguasno aku ngaung ngono mak malah sak rine sak buntute diemplok pisan mak. Ya Allah. Wa bil walidaini ihsanan maring wong tuwa loro sira hale bagus. Wa bidil qurba maring kerabat sira hale bagus. Kerabat niku dulur. Nang dulur ayo sing duwe akhlak. Nggih. Dulur kandung, dulur IP, misanan, mindoan, ming teluan, putu, buyut, canggah, udek-udek sewur. Nggih, kabeh ayo padha sing rukun. Sak duluran ojo tukaran, gilani apa maneh tukaran perkara rebutan warisan. Welek. Ayo padha sing rukun. Al-Qur'an iki lho menjelaskan wabidil qurba maring kerabat sira hare bagus. Lek ana wong rukun sak duluran wong liya nyawang iku lho melok seneng melok marem nggih ta. Pola delok entalah anak Yunah iko masih omahe cilik masih Yunah gak duwe anake iku lho rukun-rukun tangga sing nguasno. Lek Yunah budal nang pasar diterno anak barep, Yunah budal nang sawah diterno anak nomor loro, Yunah budal bawah diterno anak nomor telu lho. Masih duduk dulur dadi tanggane sing nyawang seneng. Beda maneh paribasan duwe anak loro bendina bengkerengan tok rebutan tempe goreng. Ya Allah dadi tangga melok suker nggih mboten. Wabidil qurba maring kerabat sira hale bagus wal yatama wal masakin maring wong-wong miskin sira hale bagus. He menungsa kabeh wong ning ngarepe Gusti Allah iki padha. Aja mbok bedak-bedakne antara sing sugih karo sing miskin. Jangan menjadi seorang penjilat ning ngarepe wong sugih ketoke munduk-munduk ora karu-karuan. Monggo. Nggih ta? Beda. Jan lek minarakne wong sugih. Wong sugih lho monggo Pak. Pingin nopo sing ngono iku? Lak saking pingin dilem to. Nggih mboten. Apa maneh mulih paribasan dibagawani roti sing gawani wong sugih, diomong-omongne nganti saulan ramari. Winginane kaya aku dolen nang omahe kae. Oh my god. Dikawani roti-rotine awem. Enak. Wis to kabeh iki kesing. Masih omahe gede sampean gak ngerti iya lek gak saking kreditan. Jangan menjadi penjilat. Kabeh ning hadapan Allah ini sama. Hormati si kaya, si miskin iku kabeh padha menungsone. Nggih to? Tapi kadang begitu kadang diampirne wong ora duwe. Bu, monggo pinara. Suwun. Nggih to? Ya Allah, gila. Semua kita di hadapan Gusti Allah itu sama. Wal jaridil qurba wal jaril junubi maring tangga kang cedhak sira hale bagus maring tangga kang adoh sira hale bagus. Awake dhewe kudu duwe akhlak nang tangga. Tangga dulur, tangga tangga cedhak, tangga adoh ayo akhlake sing apik. Sak tanggoan aja tukaran, sak tanggoan aja kongkiren, sak tanggoan wis aja benceng cueng, gak apik, gak ilok. Wis ta, sak tanggoan ayo padha sing rukun. Ini Al-Qur'an. Wal jaridil qurba wal jaril junubi wasahbi bil jambi maring kanca sira hale bagus wa bani sabil maring wong musafir sira hale bagus wa ma malakat aymanukum maring para kawula sira hale bagus innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Satuhune Gusti Allah kuwi ora seneng banget ten sinten siji wong-wong sing sombong. Enten tiyang sombong? Tiyange sing pundi? Gusti Allah mboten seneng nang wong-wong sombong, wong sing gumedhe, wong sing ngunggul-ngunggulake awake dhewe. Kuwi lho sing pantes sombong kuwi mung Gusti
Gusti Allah. Makanya mulai sekarang kita harus belajar menjadi orang yang mempunyai akhlak. Kembali lagi, akhlak kepada Gusti Allah dan akhlak kepada sesama manusia. Kepada guru-guru kita juga harus mempunyai akhlak. Ojo lali lek wis mantun salat kados ngoten wis mari salat difatihai wong tuwa guru-guru dikirimi Fatihah sedaya kersane napa awake dhewe urip niki ben oleh barokah. Para wali, para alim ulama, para kiai dikirimi Fatihah ngalap barokahe wong sing alim-alim. Ibu nggih, termasuk para wali songo juga. Tapi yang pertama, yang utama itu barokah orang tua dulu. Fatihai wong tua, guru, para kiai, para alim ulama, terus para wali. Nyuwun sewu, wali songo apal mboten? Hafal napa mboten? Sinten nggih mawon? Wali songo ora hafal? Ayo, nomor setunggal, Sunan Ampel. Nomor kali Sunan Giri. Nomor 3 Sunan padha semrawut to. Dilakone, Cak. Sing model sakniki niku lho. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Tapi ora oleh karo tungklik-tungkling ya. Ayo, iki terakhir terus buyar. Lho, kate jam 5 yuk. Lalo kandhane lek sik kurangi keterangane iki sik dawa. Iki sik pedhot di nomor 3. Berarti emben kongkon terusno panitiane. Nomor 456. 456 iki wapian. Lek sampai ngundang liya eman.
Sunan Bonang Maulana Makdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa darati, adfan tayyati rotal alami, ya uhailal judi wal karomi wal karomi. Sunan Gresik kangkang nyamut dagange, Sunan Ampel falsafah mulimone, Sunan Giri tembang dalanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat pali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria nemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo bocah eling salawase, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa darati, adfan tayyati rotal alami, ya uhailal judi wal karomi wal karomi. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah ngantos Pak Lurah, ngantos Ketua MWC, Suriah kabeh padha. Niki Pak Lurah kandhani lek sampe mben njukuk liya ganok berote. Para tamu ingkang kula hormati, monggo acara wonten ing sonten menika dipun tutup kalian waosan donga nyuwun sareng-sareng dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umur panjang terbarokah, diparingi iman takwa ingkang kiyat, putra-putrine soleh solihah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi sampun wekdal dipun pundhut mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa wasi' arzaqana wa qdi hajatina ya Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ighfir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'aidan lil awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Makaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.